mau bengi wis gawe heboh lapangan jodok Bantul geger mergo Praswiwi. Wah lah ya wis luar biasa. Yayi umure 50 kok jadil. Ayo wis ora apa-apa yo ben muga-muga viral. Sinden mini Dewi Sepongbok. Monggo kula tak ngundang Kang Garing karo Bagong ben mriki mungkin nek ban niku terus tetembangan sing kepenak mergi panyuwunan kasih kata banget ingkang dereng saged kula aturaken. Monggo Mbak Prastiwi dipun aturaken ya. Ya rekasane ngene iki, ana sing arep ngeluk boyok wis disuraki. Ketoke boyoke wis pegel arep ngadeg ngeluk boyoke. Ayo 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 ayo. Ayo. Kaya dikunjara. Selendang biru ya. Selendang biru hamong matur suwun. Gorene batin setiamu kanca-kanca yuk selendang biru kewe waca barang ora sing wajib maca iki aku kok. Keluarga besar IKB Jakarta nyuwun tembangan kuwi apa kuwi ya Melati Menur nggih matur sembah nuwun. Jakarta tenan ora ya komeng 200 mboten Pak mboten namung guyon kula niku guyonipun seneng sok sembrono ngaten menika nggih. PT Surya Mendung Purnama Bapak Suparno Kutut Manggung siap langsung tak siapin kaya kandel. Wah bengi iki kas warga laras tambah tumpuk matumpo-tumpo sesuk gawe iket tuku perban sik. Ayo tetep ana janjimu selendang biru. ngantuk nang mripat. Iya. Mula nglumpuke wiyaga ki siji lengene kudu gedhe. Loro jangkeme kudu amba. Bagong urung metu-metu wis nakoni semua kata-kata karo kancane ora. Seneng ya aku kok. Wah iya ya kancaku ki hebat to. Tajane ndi ra tau protes. Iya. Tajane ngadoh mangkat adoh mayang ngadoh ya tanpa nganggo protes piye-piye. Iya. Mek ngrasani. Ah iya.
Ora protes ning ngrasani iki padha wae. Oh, gemeremeng kae Dan. Dian iki juragane Jan. Dian akeh tenan iki. Mosok mayang kene kono tanpa mampir warung babar blas. Wis tak tari to, te foto. Nek tete sate, nek to ki soto. Kok do milih te, ya sak wong rong sunduk. Sate kok dibatesi ora. Sate iki ya manut porsine, sak porsi pirang sunduk niki ikhlas ngono kuwi jenenge. Iki dibelani kanca-kanca penabuh saben bengi ditabuhi kok mung kok ke sate kok ora. Rumangsane. Oleh kebangetan Gong ora. Ora kok aku ki mung guyon kok. Iya. Seneng ya Gong. Aku bengi iki tersanjung sebabe bareng mau para pemuda sing ngendikake niki sing duwe gawe Karang Taruna. Sing sepuh-sepuh memang estoni kabeh dicake Karang Taruna luar biasa terus saka wiwit hari keberapa ya hari pertama wingi pirang minggu sak tekane saiki kabeh acara nang kene lumadi kanthi sukses. Sing paling apik iki doa bersama ning ora beda-bedake panembah ya sing Nasrani campur karo sing rasani, sing Islam campur karo Islam, sing Buddha campur karo Buddha, sing kepercayaan campur karo kepercayaan. Kuwi jenenge menjunjung tinggi pluralisme. Ya. Mergo bangsane awake dhewe iki berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Ya. Mula ana tembung Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangroa. Kuwi artine seje beda perkara apa-apane ning awake dhewe manunggal urip neng NKRI dengan ideologi Pancasila. Sapa sing arep ngrusak Pancasila, kita pasang badan. Wah, ya apik iki, Bro. Ngono. Ora kok malah Pancasila diganti ndase atos. Ora usah kasar ngono. Mangkel ya aku. Itu pemersatu bangsa. Iya, iya. Kuwi iki silane 5 wis dipilih karo para pinter, ditulis karo para kiai nek nyebutake nek 5 kuwi wis pancen ora iso dirubah-rubah. Ngono lho. Mula Kyai Imam Baliajo kene luar biasa bengi iki, Tru. Iya. Ora ana sing cicir mboko swiji. Sawangan wiwit awake dhewe teka do nganggo sandangan Jawa, sprene urung dicucul. Iya. Selagine sing tua-tua wae nek do nganggo sandangan Jawa sajam waduh wetengku ting wis pingget ya kok cucul aku. Iki cah nom-nom ora do cucul sandangan Jawa. Iya, ya syukur.